Langgeng niki besok yen kowe mapan ning alam bebrayan wis rampung, mapan nang langgengan. Oh, ngoten nggih. Yen kanggengan kowe mau sing jenenge ana siratane loro. Mula dinarani yen sira wis mati digawani patoke loro. Yen arek lumaku jangkah kuwi diingeti jangkahku wis bener kok purung. Assalamualaikum Mbah Rayanto. Nggih. Terkait kalian babagan masalah uripe tiyang tendonya niku kedahe pripun? Mbah. Oh, nggih panjenengan. Monggo Mbah diceritakaken Mbah Rayanto. Oh. Ngaten nggih, Mas. Nggih. Niku kula pendhete saking punjeripun. Rikala jaman semanten niku nggih Mas. Nggih. Niku dereng enten tiyang. Dereng enten gunung. Entene mung gunung. Dadi gunung niku nggih. Nggih bingung. Sebabe ingkang lenggah niku namung kalih tiga. Maksude kalih tiga niku pripun Bayanto? Setunggal sanghyang weneng. Nggih. Kaping kalipun menika Kanjeng Nabi Soleman. Kanjeng Nabi Soleman iku saged ngratoni sekawan. Sebab menapa saged ngratoni sekawan iku? Kanjeng Soleman saged ngrayoni toya godhong api kangge wulujingan dinten menika. Lah menika sababipun. Mila nek Kanjeng Nabi Soleman iku saged seda mergane napa? Saged dados narendra sedalu kaping sekawan. Ning menepinipun sanghyang menang kok mboten saged seda, Mas. Sebab napa? Kagungan banyu penguripan. Nah niku. Gadahi banyu penguripan. Mbah, nek diwastani banyu penguripan niku napa, Mbah Yanto? Banyu penguripan niku nggih, Mas. Nggih. Banyu ratuning suci. Banyu ratuning suci. Dadi kawula mah goroh mah digorohi. Geleme mung waloka jujur apa rene. Ning nek piyayi saiki nek jujur, kuwi ora do seneng nek goroh do prayogi. Nggih mboten? Nggih. Ah niku. Mula lakon kaya ngoten iku, jaman dhisik niku mun ngandhakake. Saturune Kanjeng Nabi Soleman niku terus ngentenake bermano kelawan bermani. Dereng ngenten po. Eh? Bareng niku terus nukulke Gunung Mayaka. Gunung Mayaka nembe dijudulke. Eh, bareng pun niku rampung nggih, Den. Niku terus tumukul malih. Nggih. Niku sing jenenge Gandarsa. Gandarsa niku buta. Raksasa bani. Ah, raksasa. Hi bareng niku rampung terus nurunke malih ketek wanara. Hi bareng pon niku rampung nggih, Gus, nganti nurunke malih. Niku lagi nurunke tiyang. Kawula kados kula njenengan niku. Nggih, nggih, nggih. Eh niku panikile ngenten. Kula dereng dadi Semar ngenten iki, dereng dadi Semoyo ngenten iki. Kula sabda palon nggih Naya Genggong nggih kula niki. Naya Genggong. Nggih, nggih. Sabda palon Naya Genggong kali Semar berarti niku tiang setunggal, Mbah nggih. Eh sadurunge kula diwujudake dadi dewa. Kula jenenge Ismaya Jati. Hi bareng duduk ke kula ken ngedhekake agama Islam. Agama Islam niku nek agama Islam ngadeg Jawa mati, Mas. Ana taraka data sakala do mboten mudeng, nggih mboten? Nggih, Mbah, leres. Nah, mula wong Jawa niku ilang jaine. Mung kok panguwasane niku urip niku kudu nganggo langgeng landung. Langgeng
Landung. Langgeng Landung niku maksudnya napa Mbah Yanto? Langgeng niki besok yen kowe mapan ning alam bebrayan wis rampung, mapan ning langgeng. Oh, ngoten nggih. Yen kanggengan kowe mau sing jenenge ana siratane loro. Mula dinarani yen sira wis mati digawani patoke loro. Apa maksudnya patok loro? Nah, monggo Mbah dijelasaken, Mbah. Patok loro kuwi pilihan rikala uripmu dhisik, tumindakmu apik apa? Patok loro kuwi mau mung kanggo angger-angger. Apa mbok pilih neraka, apa mbok pilih swarga? Anu. Gandana sang jeget. Sekar gadung. Ngoten seneng kula. Mewah kembang kembang menur angesmu harum tinolan nyoto nyotan kati kusumo angambar ambar war kuku sing dupa kumalun kelun kaya membobatoro sinuk buenga sapi sinimpen telengeng kelpu pambukaning warono ngalarap ngaluyup sang pindo pecating rosot jati. Mula Gus. Satu kali niku kawula niku duweni yen Kyai Sang Hyang Wenang kuwi duweni loro pusaka. Siji. Kuwi gambare naraka, siji gambare swarga. Mula yen ering menyang duk sinane kuwi mau kudu nonton suku lan sikile. Yen arep lumaku jangkah kuwi diingeti jangkahku wis bener apa urung. Iya. Yen kira urung bener. Penerno dhisik. Mongko wong bener kuwi mau kanggone sanguning surga. Mula urip madhep kawan mantep pinggonana. Nggih. Ora sanggoleke sugih, ora sanggoleke bondo, ora sanggoleke dunya. Sing penting karep madhep pinukul sing gawe urip. Heh, niku iso. Nggih. Nek sakniki kalih besok niku kaduan. Jaman sakniki niku kali jaman dhisik beda. Kula dadi naya genggong sabda palon niku napa? Mungkin nuturi sampean-sampean niku. Sadane niku napa? Nyabda jenenganku supaya dadi satriya kang utama. Bisa mikul dhuwur, mendem jero, najan sira gedhe bisa ngayomi wong cilik. Najan sampeyan iku wedi dhuwur, ngayomi sing ringkih rangkuren. Aja gedhemu nggih meden-medeni wong. Ora kena. Keten kenging nggih. Ora kena. Pirambara, semboyan iki kaya gambar iki lho. Najan ta wong cilik, ning yo kaya kuwi semboyane. Mula kula terus diwenehi jeneng Sabda Palon. Sabdakno nggonmu pangandikan menyang sok sapa wae. Mula sok dinerake Sabda Palon kon dawuh ngaji. Eh Gus, ayo padha ngaji. Sampeyan kula takoni artine ngaji napa nak? Tapi mang diwangsuli nak. Ngaji Jawi, Mbah. Kejawen, Mbah. Lah njenengan nek ngaji niku sampeyan niku wajibe napa, sebabe napa, artine napa? Nggih, sebabe mboten kaweruh, kersane dadi kaweruh ngoten lho, Mbah, ngaji niku. Ngoten nggih. Salah, Mas.
Pripun, Mbah? Pripun, Mbah? Tiang ngaji niku yen pun gelem ngaji, kudu ngajini menyang sapadane. Ngajini, Mbah. Kudu sak ngajini sak ngisore, kuwi ajine sak dhuwure. Nggih, niku jenenge wong ngaji. Nggih, nggih. Lah, nek mbon ngaji nyendake napa? Salat. Nggih, Mbah. Nggih. Nggih. Ngertos artine salatnya. Napa niku Mbah proses salat niku Mbah? Hah? Artosipun napa salat niku? Salat kuwi mau ya, kowe kudu salat sing becik menyang sak sapa wae. Salat kuwi mau besok kanggo sangune ning surga. Kanggo mlaku ning siratal mustaqim kang diwot kuwi mau, lakune jejeg munggah mudhun padha 1000 taun. Iki nang diteko. Wonten rambut siji pinara pitu landhepe pinukul tentu lho iki. Urip niku 1000 taun dening diperkara. Tos setengah roro mbuh mriku. Mula sampeyan bener nek nyulik lakon sakniki kali besok tembunge Jawa niku pripun? Sebab tembung Jawa kejawen niku pun mboten iso. Sebabe napa? Tiyang sakniki tembung basa kawi kemawon mboten mudeng. Nggih. Mudeng mboten? Mboten mudeng. Nah. Basa kawi niku misale nggih. Sabdo pandhita ratu datan kena wali dancang seta patra kan kena dipun jali. Yen wis ngendika pisan ya wis ora kena dijabut meneh, cara wengi du ora kena didilak meneh mergo tibane Patra Kresna. Didilak nggih ngeres. Nggih nggih, Mbah. Ha, Mbah sekedhap Mbah Yanto. Sejak wau jenengan kan ngendikan masalah babagan Shiratal Mustaqim nggih. Heeh. Berarti kan rambut diirat dados pitu nggih, Mbah. Heeh. Lah niku sanepan napa pripun Mbah niku, Mbah? Iku tembung sanepan supaya sira ki ngati-ngati. Nggih, niku maknane napa Mbah? Monggo dijelasaken, Mbah. Maknane sira kudu yen wis rambut ki putih kuwi pertandane wis suci. Oh. Suci kuwi mau kudu mengkoni kowe manembahi Gusti kudu tekun, teken, tekan. Nah, kuwi. Nggih, nggih. Yen wis teko kono, urip kuwi mau urip ki kono apa arek apa ngane sapa. Nah niku Mbah sing kajenge kula sak rencana niki sing mrembah Mbah. Urip niku digengken apa? Lah menungso niki didamel kali Gusti ora digengken apa? Monggo Mbah diceritakake. Nah. Anggone urip kuwi mau dipercaya karo Allah. Nggih. Kowe dilakokke iki sing gawe urip kuwi sing nglakoni kuwi. Ben ngerti mubah musiki sing jagat ki ning pira. Mula dinarani keblate ana papat limo pancer. Dinane ning pitu. Pasarane ana limo. Keblat papat limo pancer dino pitu pasarane limo. Lah niku jrendre pripun monggo Mbah dirasakake Mbah. Yen dina pitu nggih. Kuwi pituduh lan pitutur. Pitungkas sing Gusti kuwi mau. Sira kudu ngerti menyang sakta. Mula pitu ki tembung basa kawi sakta. Nggih. Nah, bali cukul bali ning pasaran limo. Limo ki klebu kawilangan panca basa kawi. Ponco limo ndriya pengangen-angen. Nggih. Dadi ndriya iki karep angen-angen sampe ajeng napa? Lha iki. Mula urip ajeng napa, kenapa? Sing angen sapa? Lha iki. Mula panjenengan nek mpun urip niku jenenge nguripke alam sak isine nguripke wong garing pikir. Yen lo nggare pikir wis mbok uripke, urip meneh. Dadi wong sentosa meneh. Ora kena minum apa-apa. Monggo minuman kuwi sing rusak. Iya ta?
Nah, minum kuwi sing rusak, nek wis rusak, kuwi ben akeh balane nek wis rusak. Rusak jamane. Mula jaman niku nggih nek mpun dadi 5 siji niku kudiling sing gawe urip. Loro kudu manembah karo Gusti Gustamu Gusti Allah katon. Ya wong atomamu bapa biyungmu. Nggih Mbah. Nomor 3 nyembah menyang negaramu. Sing pinangka ngatur menyang kowe. Nggih. Nomor 4 kowe nyembah menyang nabimu. Nomor 5 nyembah menyang walimu. Walimu wali sapa? Wali sinten, Mbah? Wali Songo. Nah, gini ya ngerti nek Wali Songo. Mula tembung Wali Songo, nek Songo ki paling gede dewi. Songo tambah siji cek pira? 10, Mbah. Dadine 10. Sedasa sampurnane urip. Yen wis dadi 10, kuwi dadi sedasa sampurna. Sampurnane urip. Mula yen dina besok ya Gus, yen dina riyaya iling-ilingen. Siji panembahing Gusti. Loro panembahe pepundhenmu ya bapa ibumu. Kaping 3 sembahing menyang negara. Kaping 4 menyang nabimu, kaping 5 menyang wali. 6 pancet. 7 kaluhuran. 8 nabi, 9 tinari guru. Sedasa sampurna gebyur ping 3 dosamu ilang dina riyaya badhe. Nggih. Dadi senebut kaya ngono kuwi bisa ngresiki reget-reget iku mau. Amarga sing nyekseni para nabi kelawan wali.